Weh, leren dhisik ya Kang Gareng apa dene Bagong. Ya le. Kowe masih. Gong, ngaturake salam dhisik ya. Nuwun kawula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayeng tenan. Ngaturaken salam hormat ingkang kinabektan saha pakurmatan katur dhumateng Bapak Ketua Korwil Nganjuk. Asmane sapa, Truk? Bapak Juwari, Gong. Wah, iki mbiyen piyantune tau nate sak sanggar karo aku lho. Wah, elok tenan. Sanggar apa e? Sanggar Pedalangan Sang Aji Tunjung Seta. Ugi Bapak Sumarno, ugi Bapak Punjul, Bapak Ketua Komite, Bapak Haryadi, Ibu Kepala Sekolah, ugi Bapak Ibu Guru SDN Kedung Dawa Nganjuk, Bapak Kepala Desa, Bapak Babinsa, ugi Bapak Babin Kantipmas Desa Kedung Dawa, Bapak Ibu para tamu undangan sedaya. Lah awake dhewe iki matur nuwun wis kepareng gelar kelir gantung gong. Aneng kene dalam rangka purnawiyata siswa-siswi kelas 6 SDN Kedung Dawa Nganjuk. Ya klebu kowe bareng ngono. Yes, Gong dilanjutke. Iki ana Ibu Presiden nggih. Asmane sinten, Bu? Sugeng siang, Cah Bagus. Siang. Sajae kendel saiki. Wes no. Wis ucul dhewe. Ucul dhewe ucul ning ndi? Ucul nang kono lah. Ya Bu, sugeng, tepangke, Bu. sugeng siang Mas Petro. Sugeng siang. Nggih sugeng siang ugi Bapak-bapak, Ibu guru, ugi sedaya penonton ingkang sakmenika nembe rawuh. Nggih dipun tepangaken lak cah kene apal kabeh lho lesane. Nggih. Wis padha apal. Ya wis nek wis padha. Heeh. Kok angger Bu Min ya saku iki ngono. Bu Min. Heeh. Ya kaya sampe nyeluk Bu Man, Bu Min ngono kae lho. Mintul apa sapa? Nama lengkape. Bu Mina, Bu Mintul. Dan yo nembang sik. Apa Mas Bagong? Nembang apa? Nembang napa? Apa kono? Napa nggih Bu? Merdika mawon. Merdeka mawon. Anu wae. Apa Mas? Kali janjine ya. Ki saiki lagi ngetren kuwi anu lali janjine. Yo monggo. Lali janjine dados Ben eling. Piye ki buka ndi ki? Pripun? Buka celok mawon. Gesah bawa ya? sah. Mboten usah, sowan. Wen. Monggo. Bawa sing lunga. Balok 6. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak aneng tawang mangung nganti leser srengenge ana kene aku nunggu kowe SMS ra balesi yen tak telepon malah kok mateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak ciwel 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 lali jan
Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng taman mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepetok pipimu mesti tak ciwel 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 lali janjine kandhane alasane sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora nganggo mandek ya truk wis. jan-jane kowe nang ati gelagatmu saja ngelayani hatiku sujudna kowe kencan karo wanita liya. Wis bar Gong. Oh, wis bar. Yo. Ruk neng. Piye Gong? Kowe iki wektune mapat. Ayo nutuke lakon, nderekke Ndoro Abimanyu, gayuh Nugroho. Ya Gong, ya le.
Sae. Nyuwun sewu Ndara Abimanyu. Wonten menapa kok kawis tinggal Sungkawa jroning penggalih? Monggo kula aturi paring dawuh mbok menawi kula saged tumut ngenteng-entengi sesanggan. Iki mbok ngilo karo bitokmu to, Pak. Wong kowe iki ngrampungi urip perkaramu dhewe ora rampung arep ngrampungi perkarane Ndara Abimanyu. Lah perkarane apa to, Gong? Iki anake bapak aku karo kowe gareng iki uripe keserakat kabeh. Anak lanang telu diseragam muda kabeh. Ning anake bapak lawis diwenehi bunci gamelan kabeh to, Le. Yo, dinae gamelan siji-siji monggo dodol es. Kowe iki mbok aja maido karo wong tuwa. Nyatane kowe do tak sekolahke. Ning ora ana sing janji jelas. Unggah-unggahan ora do munggah, ujian ora lulus, matematika entuk biji 9 didom wong telu. Wo Semar wonten dawuh, Gus. Abimanyu dinejer dadi satriyaning praja. Rumangsa ewuh aya ing pambudi anggonku melu ngedaleni laku jantraning keprajan. Satriya mengkaten darbe jejibahan memayuhi ning jagat lan malihipun, Gus. Tek liwering kahanan lan mobah mosi ing swasana boten badhe uwal saking pamer dening Hyang Agung. Mila menawi manungsa sakjroning kesusahan miwah kaubel raos bingung prayogi mangswende dumateng purbaning Hyang Manon. Banjur ranane kepiye wo? Mumpung dinten samangke Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wahyu kraton ing tumurun wana Krendawahuna. Nggo kula dherekaken Tarak Brata Nugraha, Gus. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon terkenen canging alis. Yen mancen tetela mangkono wa, jampang ana lakuku marang wana Krendawahuna. Nggih, sampun ngantos pegat ing kaprayenan. Staweri celadara
Pamirana lan warayang Ponco bayu isian pagulingan lima wadian wedas ana satria melbas kendhane sawah Gus Gus bali takon buta ngendi doko soprecang waduh nyinjung sopan aku kang bau reksa lasiki Gus jenengku Detya Kelentring Maya bali takon kowe sapa Abimanyu Satria Pelengkuwati Abimanyu Mangka Wijaya sumingkira dalan iki tak nggih liwat ora kena bacet lu bali kudu bali entuk bacet ora entuk rudha paripeksa wani ora aku apam kang tak adeni bae nang ati lena paendamu tabrak kemuda sumpir kandamu
Mengko titiwangci ingsun pengawa ing wahyu cakraningrat kang bakal tutunggalan marang manungsa kang hambek adil ing para marta. Coba rak tintingane siji bawa siji. Sabdaning kukiloring kanegara kaketer Putuku Ngger Lesmana kawula yang dina iki margagi witana tapa brata kanggo ning Krenda Wahana kene Ngger. Yang tapa brata menika kangge napa ta yang kanggo nyambungake rasa lawan Gusti Kang Maha Kawasa dimensi Ranggayuh kamulyan lahir batin. Kula sampun mulya, kula anake ratu, kula anake wong sugih mboten saprihatin. Kok mantuk mawon. Kowe kula. Ya Lesmana kowe iki calon ratu yo, Ger. Ratu kuwi kudu mumpuni ing saliring reh. Margagi Witana Tawa Brata. Nggih nggih sekedhap mawon nggih yang pamawasku iki Lesmana putra Ngastina. Tak cobane bocah iki.
Sombo putra Ndrawati Prabu Sri Hatoreksa. Yen bapake kae pengpengan apa uga anake pengpengan. Tak jajale bocah iki. Ganggu gawe marang Sombo. Ketandangan mati deh aku. Durung wening ciptamu. Mongko sing jeneng Medi ngono kudu pinter meper marang ubalin kamuksa. Ana rupa kang kadhu ana swara tantri nungu kang ana amung pasrah semarah marang Purbaling Gusti. Ana cahya manter nyoba lanang. Wingit agung merbawani. Nenggih Sang Manguntapa Raden Abimanyu. Smedi maladi hening meminta sih nugraning Gusti. Kandhase panalongsa mlening pangesti. Wenenging cipta. Tan prabeda lawan Kang Rama Raden Harjuna. Prabdane Sang Pawak Coba. Satrio yogene kowe ra gelem merwoso aku. Mengkoto kisah nak ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe. Senadyan mung bakal gawe nugroho wahyu kamulyan ora nedya gawe pati. Apa yen wis entuk wahyu kowe bakal golek undang? Wala dak cetha yen kowe kepengin sugih lan kepengin mulya. Kanthi sugih bondo kowe bisa tumindak sakarepmu dhewe. Menurke Kang Luput, ngumpulake kang bener nginger marang Jeking Adil. Luput pandakwamu ciptane nang Abimanyu amung mligi, mulyakake kawula ora bakal nutup mripat mbuntu talingan. Weruh kawula kajiret dening kasangsaran. Luwih becik Abimanyu lebur tumpur. Lamun tan bisa ngangkat kamulyaning bebran aku iki sing tak golek.
Wahyu Cakranat tanpa nurut. Oh. Oh. Jaluk Wahyu Cakranat ora tak entuke kenceng Bratayuda.